kabur lur. Depan mata lur. Kacau lur. Kabur lur depan mata. Mantap lur. Mantap. Trek lur. Trek. Wah, salto-salto lur, iwake lur. Wah, pokoknya. Mantap lur. Pokoknya salto-salto iwake lur. Wih, doyan mancing pokoknya. Seneng dolan iki ngene lur. Wah, entok terus. Woi. Iya. Diluk lur. Iki jarane tak deket ning kene lur. Iki seneng dolan. Oke, kanca-kanca sing seneng dolan. Wah. Luamis umanku. 2 jam membengi. Mantep. Pokoke sip. Sakmene lho lumayan lho, apik warnane. Ini om,